sementara kok sik berlemu pengubeng sik ber nah iki tak nggo biaya operasional dandan sik iki. Kok gendongan Salim tidur. Salim bangun bubuk to. Bok des bubuk meneh tak ning bengkel sik ya. Assalamualaikum. Dadah. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa, kita ketemu lagi di channel saya Aditya Putra Tama. Ber iya aku arep neng bengkel nilii si Fish Air, ternyata jebol kelingane mbuh. Gue nopo mau dikirimi foto wingit gluk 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 ngono. Waduh. Ya Allah. Biaya meneh. Aduh. Soalnya aku lagi seneng aku kayak nek perjalanan golek kuliner Nusantara dan melanjutkan perjalanan-perjalanan indah di dunia. Pak Rewok lagi membersihkan godong jati karo godok wedang. Aman, Wok? Aman, Pak. Menan, Wok? Beres, aman. Ini wingi ana sing nakokke kowe lho ning video, Wok. Bu wong Jakarta. Iya. Tak digas ya. Oke, hati-hati, Pak. Siap. Isi awar mangkat sik ber. Bengkele mung ning cerak omah ngono kuwi. Dene cai dhewe. Aku mangkat nganggo pegane iki wis suwe tenan ra tau tak nggo. Ono bensinnya ora iki, Wok? Wis, penting dene waton jawab ono. Nek entek ya paling gur tulung-tulung ngono wae neh. Iki ngasih tekor lho ra tau tak nggo dah. Ih. Lalalala, mesake men iki. Bocah e. Wis ya ora perjalanan sik. Unek iki iso nyetangi aku. Soale ora nganggo kopling, nganggo besere aku ora iso nyetangi. Bismillah, mangkat sik ber. Dek zaman pejuang. Iki lagi metu saka gang desa Kuber. Iki si Fish Air set ambrol 27 iki. Bocae ambrol 27. Nanti kita lihat dandan. Lihat titis terputih, Pak. Oke, kondisinya hiper si Fish Air. Kahanane awal-awalan nih lagian. Skur ditinggalin ngemat ngemuti es wae. Jan. Wis, oh, sehati wis ora usum ya. Ya Allah. Sehati wis ora usum. Kerus apa nih, Tis? Iki kelinge lho. Endi? Keling glendi. Iki sambungan karo iki. Kepiye iki? Rontok ber. Andek no kowe, ora popo aman. Lah ya gogrok no tak terus ke dhewe. Aman jika tidak dipakai. Lah gila tenan. Endine kowe iki? Iki karet ronsele. Lek gogrok iki tugel ngono apa? Heeh. Lah endine lek tugel iki? Iki lek kelingan iki. Wah, alah. Muncul sakjane. Iya ono sing ngalami kaya ngono iki. Oh, wis tau nemoni kok ngene iki urung kowe? Aku ta. Urung nang. Urung lho. Ngopo iki mergane? Padahal yo ora tau banter lho nganggo iki. Kelinge elek. Wis tau ganten po iki? Ketoke. Ki dikelengke meneh. Heeh, tokoke karat. Heh? Karena ini sekalian merat selap. Iki tuku keling apa gawe keling iki? Ya nek iso gawe main kuat. Bersih. Ganti. Ganti. Yo. Sementara kok sik berlemu pengubeng sik ber. Nah iki tak nggo biaya operasional dandan sik iki. Yes. Ya
lagi golek harta karun bocahe. Ya nek iso ya rasa tuku, golek wae. Tuku dah. Bayu ngasih kepangan nek. Budune duwene edi to semene iki. Yo lah. Do ngelik jebule rasisan nyambel ke bawang yo. Oh, do pangan-panganan. Jebule ragur kanca di sing pangan-panganan. Wis iso do pangan. Ala karunmu. Ilu. Dile ana lho. Daitonane wingi bar dinggo trek-trekan bocae. Gek jebol iki. Si Supra Daytona ku iber ning lagi ngandang sik Agung lho Tis. Apa? Akeh. Akeh perpak-perpak tenan. Lah iya. Oke lek expired. Wis boru lho, jare lek paling ngerboso 5000. Apa? Oh. Bare sih, iki nomor Mario. Lha iki dapat empat lawas-lawas lho. Yang perpake suwe ki atas ya ceplek. Iya. Jale udut wae iki. Ora nganggo udut ora dadi per. Ya penampakane bocae. Wes. Lagi opnam. Apa? Ya wis sak dobel arep pasang skupi lho iki. Apa dis? Ini kuwi. Ana sak tiga motor bebek arep dipasang metik. Apik no. Apik. Aero. Rasa melu mikir kuwi Tis. Ora dadi-dadi ya kaya ngono meh dipikir dhewe. Ayo ngono iki. Malah gur repoti kowe iki. Kepikiran Mas. Wis, jan. Mau ben iki, mau ben Mas. Eh? Yo, ternyata aku tuh telaten, Bro. I dandan sing pira to, Dis? Durung tau dandan yo. Wong. Eta pesek iki tok. Kiloke apa? Kiloke. Eh, kiloke. Yes. Rasa banter-banter pokoknya penting? Yang penting sehat, tak ngubeng-ngubeng kurang ora jaluk banter aku do ngopo main podo si ber cipok no telek cecak nih lu full ini tak semire ini aku isau ya ini cocoknya video no buka warung semir aku le ya no ini ya lu isau ini gak kowe iki rasa melu ngurusi iki. Iki ki urusan ana sik guru ra dadi-dadi. Semeri lho. Wah. Lah, wis semira nok ning kene iki lho. Ya yo. Loro campur ana nganu ding tap-tapan oli lho. Siti men rodono abu-abune. Masa depanmu iki lho. Gek mangkato. Tir. Jan. Yes, opo meneh?
iya aku wis rampungan neng bengkel gak arep tatrap buka warung buka warung wis tekan ngomah wis rampung rungwok tugas e gak aku kon ngopo iki wis rampung wedangan we wis dipindahi wedange ning ngopo carate kaya ngomah kurang sithik kurang ngisi piro lo sithik oke wis bareng ngono sik aku tak buka warung sik. Semoga kita selalu diberikan keberkahan, kesehatan, kekuatan, rezeki yang melimpah serta barokah. Amin ya rabbal alamin. Sesuk vis ere nek wis dadi tak sepil meneh. Matur suwun ber muga-muga diparingi kelancaran kabeh-kabeh. Assalamualaikum. Salam sehat untuk Indonesia Raya.